kepengin urip sing mulya. Tak rewangi rekoso ana ing kutha Majapahit. Ninggalno keluarga, bedheke kepengin mulyakno keluarga ana Karang Pradesan. Nanging Brawijaya ora mani palungguhan kanggone Wirajaya. Disekseni geter-pater suket bumi lan kegodhongan. Wiwit iki dina Majapahit bakal tak gawe rusuh. Wis cetha tanpa kowe ngomong sing gawe kesro kedah nek tlatah Raja Majapahit ora nek 3-2-1 mung kejaba kowe Wirajaya. Nek tak jong sarana alus apik lerena tumindakmu. Pate pancen wis tak niati uga tak kajati. Aku kepengin nggawe rusuh, nggawe kesro ana ing Majapahit. Kate lha apa? Sak urunge kowe gawe kesro nek tlatah Praja Majapahit. Ayo adepono patih mare Bunggawa. Ojo maju ngas, ayo maju bareng sakar. Gusti Pak. Ayo, kula mawon Gusti Pak. Oh ngono. Adepono Bunggawa. Aja gembelo dasi. Nek Bunggawa wis kasoran. Wirajaya. Ayo. Adu tosing balung. Jebrete kulit. Percuma diguyu balik-balik cilik. Pate. Yo. Ojo melok cawe-cawe bab masalah iki. Nek kena tak dong sarana api. Mbali yo nang Majapahit. Wirajaya. Ojo mung kakek pangucap. Aku ngerti nek dideleng sandang penganggomu wong pendekar. Tentokne nek papan kene. Ayo sapa sing unggul judite? Pate. Yo. Bukan dadamu. Ketaman aja jeneng Wirajaya. Gak modar tak sembah idri-idram. Oh, hati-hati, ayo. Modar wongko. Lho. Sumbarmu kaya sumber langit. Nyatane kowe namakne ajine Jiwaraga ora apa-apa. Wirajaya. Tak ibaratno jago ngabruk genti ngabruk. Yo. Ayo
tamakno ajine patih saka tatah praja Majapahit. Nek gak bedah adamu, ayo tak sembah idol-idolamu. Ojo begedar sumber. Ayo, sumber ilmu. Ayo Gusti Bali. Punggawa, aku ngerti nek awake dhewe wis iso ngalahno Wirajaya keplayu. Ning perintah Gusti Prabu, adewe kudu nyekel. Nggih, ngaten. Pate. Piye anggonmu ngayahi perintah saka ingsun kanggo nyekel ana ning brandal Wirajaya sing wis gawe rusuh, gawe ontran-ontran ana ing tlatah Majapahit. Kaniji. Sadherenge kula matur, sukem kula mugi pundhuk dhateng panjenengan. Yo, puji pangestuku tanpa nono. Kaniji Gusti Prabu. Kula tampi, kula petek pucuk ritmo mugi dados jimat paripurna. Iki ngeten Gusti. Yo, Perintah panjenengan eke nyekel anane Wirajaya ning keplayu Gusti Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Nek ngoten kula rumaos salah lepat. Kula nyuwun pangapura. Kula nyuwun pidana. jadi kowe sak kloron ora iso nyekel brandal Wirajaya. Ngene, Pati. Aku ora bakal wenehi pidana marang awakmu sak kloron. Niku lho, niku nggih. Ning Pripun Gusti? rungokno. Titah ingsun Nggih. awak dhewe kudu golek jago sing iso mungkasi lakone Wirajaya. Ngoten kula man panjenengan mawon. Sopo-sopae sing iso nyekel brandal Wirajaya Nggih, nggih, nggih. bakal tak wenehi kamukten ana ing sakjroning kraton Majapahit. Ngapunten. Oh. Di sana. Oh, Gusti Brawijaya. kok sajake ana kaperlu apa sampai ngadep ning marang ingsun. Nembe mawon kula mireng rerembakan kalian para patih para prajurit. Mendengar menika ndekaken diri patem yo. Kula mireng. Ngaten. Dadi awakmu krungu apa sing tak omong karo Patih lan Punggawa. Nggih. Yo, pancen bener. Dinane iki aku golek jago sing kudu iso mungkasi lelakone brandal Wirajaya sing wis gawe ontran-ontran ana ing tlatah Majapahit. Kula nggih mireng ingkang damel rusuh wonten ing praja Majapahit. Brandal Wirajaya. Bener. Kula reksi sapu jagat Yo, badhe nglebeti Patembaya panjenengan. awakmu sagah ngleboni Nggih, Patembaya. Yen awakmu iso nyekel brandal Wirajaya, nggih. kowe bakal tak wenehi kamukten ana ing jerone kraton Majapahit. Ngaten yen ngoten kula nyuwun tambahi pangesta. Yo, udah. Patih lan Punggawa, dinane iki ayo padha siaga bali ning kraton.
Kowe anggonku ora sambang nang Karang Prandesan. Bojoku nganti bobot nglairno siponang jabang bayi. Nanging wong tuane wadon temekaning pati. Urip apa yo? Lho. Kok ngomong dhewean ning tengah alas. Sejatine awakmu ki sapa? Ora ana loro telung siji. Piro? Aku krungu, aku mirengno nek Brandal Wirajaya iki wong kang sepi mondro ning tumindake angkara murka, tumindak ora becik, sok gawe rusuh, sok mateni wong, sok nduk-ndukil omahe wong. Brandal Wirajaya. Aku minta sranane Gusti Brawijaya saka ing kraton Majapahit. Sapa kang aran? Aku Reksi Sapu Jagat. Sapu Jagat. Mindra sayane Gusti Brawijaya saka ing kraton Majapahit. Nek wis kepethuk karo Wirajaya, katil apa? Awakmu tak cekel. Sapu Jagat. Pancen wis tak niati uga tak kajati. Majapahit tak gawe rusuh. Aja mbok bacut-bacut. Nek kenek tak elingno. Manuta utawa gelem tak tetep tak pasrahno Gusti Brawijaya ing Majapahit. Nek gelem aku enak sapuramu. Tetep kowe ora gelem, babar pisan gak gelem. Wirajaya. Awakmu iki sugih ngelmu. Wong sekti, wong pinter. Ora ana sing wani. Pawongan sing ngadepi Mbarek Wirajaya. Mung Reksi Sapu Jagat. Karepe Reksi Sapu Jagat. Yen awakmu ora gelem tak ayo padudon Reksi Sapu Jagat. Adu ilmu daya kawijayan guna kasangkan parane dumati. Sapu Jagat ya. Bukan adamu. Kerapal aja sing pamungkas Wirajaya. Gak bongko, gak modar, tak sembah idridram. Tak bukake dodone Reksi Sapu Jagat. Ayo, amakno ilmu. Wirajaya. Tak ibarat wong adu jago ngenten ngabluk. Kowe bakal tak tamaki piyandelku utawa jaba mantra. Ojo kegeden sumbar. Ayo sunteken ilmu daya kawijayan marang jiwa raga Wirajaya.
Kraton Majapahit ora bisa tentrem yen awakmu durung temekaning pati. Sisa iya. Kaya wis gak kuat aku urip ana alam donya. Aku titip simurang jambang bayi. Kula wentar sampai nganti dadi pendekar sing sakti mondro. Wirajaya, anakmu mbok titipno marang aku. Aku menggula mentah anakmu ora apa-apa. Iya, ini tak bokongi anakmu. Aduh, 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 aduh. Umpamane awakmu kena tak elingno ora nganti kedadean awakmu temekaning pati. Awakmu wis mlayu saka ing praja Majapahit. Putramu mbok titipake marang Reksi Sapu Jagat yen durung ana tengene. Durung ana jenenge. Yen tak delok bocah iki lanang kenaksenan geter lan pater suket lan gegombongan bumi saisine. Ciponak jambang bayi bakal ndak wae tetenger. Taloring. Ngayahi titah saka ingsun kanggo nyekel Brandal Wirajaya. Sampun pelaksanan Wirajaya sampun temekaning pati. Yo. Ki Resi Sapu Jagat. Nggih. Yen kaya ngono awakmu bakal tak ganjar. Tak wenehi kamukten ana ing jerone kraton Majapahit. Matur nuwun. Mula kuwi kowe budal ning kraton bakal tak tampa tangan kali. Ngaten, kula nyuwun tambahi pangestu, kula nyuwun pamit. Yo. Patih lan Punggawa. Dinane iki Brandal Wirajaya wis isa tumekaning pati saka tangane Resi Sapu Jagat. Nek ngono, ayo tetep siaga jaga katentremane Kraton Majapahit. Ilmu apa wong wedok ilmu masak.
mualegi, nyekar. Kudune lah yo eling lek iki ra geblake wong tuane dhewe. Balik Caca. Merah tek ono mule. Bu, menungso tak duduk Caca iku. Ngomel nok tengah dalan arek wedok nek ana arek lanang sing ganggu gawe barek awakmu. Ya apa dadine? Yo tak omongi, aja kurang ajar ganggu gayaku. Kon garut aku adike sapa? Aku yo ngono. Yo. Kursi. Jane aku ndira 11 karo awakmu, Dik. Nek omahe jen bapak temakaning pati, mbok temakaning pati. Lho sik eling sampeyan lek wong tuwa dhewe mati. Sik eling. Sampeyan iku lho, Cak, mbok yo ilingo. Pak mbok mati 3 dinane gak teko. Tak kabari gak mulih ya wis tadi ramut-ramuten. Mbok yo nyekar pisan-pisan ngono lho, Cak, sampeyan ku, Cak. Aku lak wis ngomong. Salamno karo wong tuaku. Prasamu gendakmu ah mbok salamno iku. Gak apa-apa, sing dadi niate, ngono lho. Yo niat temenku. Ngene lho, Dik, taruh iki. Nek awakmu duwe tonangan, arek lanang ndi? Kongkon njaluk nang rabi nang wis. Lho, cagak keluyuran ae. Dodo keluyuran nek aku, ngono lho. Gak pingin duwe pacar aku, Cak. Lho. Saiki lho aku ndelok arek lanang saiki lho, Cak. Isoke wis nang omah turu rokokan. Metu nyambut biasaan nang sawah balik maneh. Aku gak pingin. Lah lek umpama aku dak apa-apano wong, lah gak iso nglindungi aku wonge. Nah nek kon gak gelem dirabi wong sing model kaya ngono pancen nyambut gawe dirabi sapa, Yo jelase ngene iki apa duwe kriteria cara saiki. Gagayuan. Aku ku kepengin duwe bojo. Lek kekuatane setara karo sampean dedeg piadeke kaya sampean gak atik sore sak. Apa ketemu langsung aku yo dirabi. Wis temen kaya ngene ku. Iya. Balik. Golekno ya. Iya. Mesisan suraing ndul bring papan cinorek. Keprungu tembang rawat-rawat. Nek sapu jagat duduk wong tuaku sing temenan, tak takoni sisip tak hebati. Yen tak delok anggonmu meneng wae iki kaki ngomong nang ngene bapa ora wani ngomong lho suka wae. Apa sak jerone atimu kuwi wedarno marang Jesmo. Apa? Apa medar kok pilih? Duluring kalian Galuga Sakti mun titi wancipun nampa wontenipun piantel. Yo bener. Wis ditiwancine bocah sak keloro niki nampa piandel saka ing bapa Reksi Sapu Jagat. Nggih. Galuga. Nggih, Bapak. Kowe bakal tak wehi piandel. Iki tampanono yo ya. Pusaka Leno Pati. Samenika kasihate napa? Ojo mbok
mindaake aja sampe awak nglakoni adikan adina sapa sira sapa ingsun. Nek kanggo tetulung marang sepadha-padhane lagi ngandhang kang sesaran. Aja nganti tumindak angkara murka. Aja sak nganti tumindak alincir angger-anggere bener. Pusaka kuwi aja nganti pisah ing jiwa raga. Kalau kok nggih Bapak yen awakmu wis nampa pusaka saka Bapak Reksi Sapujagat kowe adosa Prabu Jamas. Resi awakmu ya yen. Kulo pamit Bapak. Sampanane Bapak. Namine nopo? Pusaka iki jenenge Liring Pati. Liring Pati. Lha kasratane menawa awakmu ning tengah dalan karenan sing kaya ngono. Nemene bebaya kang luwe gedhe. Kowe mlayu liwat sorote lampu kowe aku. Kowe menang dulu ora menang dulu ya. kula menang dulu boten menang ditulu. Matur nuwun. Ning belinge opo? Aja nganti mbok mindhake. Alik angger-angger bener aja nganti mindah angkara murka. Tansah kula gumun. Bapak, Iya ya. matur lepat saderengipun. Mobil kula matur kirang suba seto dhateng panjenengan. Iya ya. Ngomong ya. Sejatine tiyang sepah kula niku sinten? Wong pilih tasih gesang kula badhe nyekal. Wong pilih sampun mati kula badhe subuh. Jalure. Nek sawang marang bapa awakmu ngarep. Nek ditakoni bapa awakmu jawabe ora bener. Mok iku sing mbok eling-eling. Nggih, Aku sejatine sapa wong tuamu. Kalore nggih. tak tutup ono tetep kuwiyak sebab awakmu wis gedhe wis dewasa konang kababet cilik kula wentah Bapa Reksi Sapujagat tak dongengi yo tak wedhano yo nek wong tuamu lanang sing sejati kuwi kang aran Brandal Wirajaya. Wong tuamu iki tumindak tumindak angkara murka. Sok mateni wong, sok ndugil omahe wong Brandal itu sak panunggalane. Gawe rusuh ing Praja Majapahit. Gusti Brawijaya ngenanos diri Patembaya. Sapa sing iso nyekel sing gawe rusuh ing Praja Majapahit bakal diwehi kamukten, bakal diganjar dadi sepuh ing Praja Majapahit. Sing mlebone ora ana loro telu ngger kaloring kejaba Bapa Reksi
sapu jagat. Nganti bapakmu ya wong tuamu Wirajaya padudon kelawang bapa. Adu kaceken adu Japamatra. Nganti bapakmu temekaning pati, Ger. Terus iki ndamel pati wong kula dika. Ya ora tak selaki maneh. Sapu jagat tak jabel basaku. Iya, iya. Ala tanpa rupa tumindahe wong tua bulanang. Ya ora apa-apa. Turase ora siji loro jaloring. Ku bisa nyambung watang wutunge wong tuwa. Aku matur nuwun cilik nganti akhir dewasa, mbok leliding, mbok rambut. Nanging runtiging adiku. Sapa wonge? Sawijine anak nek wong tuwane dibaden liyan lara ati. Sapu jagat. Iya, iya. Dosa neraka tak pegol caloring sing nanggung. Kowe kudu mati. Kalau Lalu kok urusane sapu jagat antaraning caluring kon jok melok-melok. Caluring. Kuncung tumekaning gelung di kula wentah barek bapa sapu jagat. Dadak wani kate gawe tumindak sing kaya ngono. Karepmu Kalau go sakti kan nrimano, ayo adepon aku. tak ndane njopo. Kersane bapa. Kalau go sakti, jeh bapa. Ojo nuruti nafsune sedulurmu sepuh caluring. Galoko, je bopo, bopo ngomong sedikit marang kowe ya Ger. Awakmu enggal balio ning balih omamu. Wonten wigatos menapa bopo? Ning omamu bakal nemoni boyo kang luwe gedhe. Bisa oleh tombo. Bisa wulya ing jatimu ning keluargamu ning jenenge adimu kudu mbok elih. Mboten, Pak. Nek adimu jenenge mbok elih bakal ilang bebaya kuwi. Bapak ora nundung. Ojo sampe awakmu nerusake nafsune dulurmu sepuh caluring. Balio nek wong tuamu utawa ing Karang Pradesan. Kula nyuwun pamit, Bapak. Tak ideng kowe banyu milih. Oh. Sak dalmu nger. Tak ideng kaya banyu mili kalis ing sambi kala. Kon golek kayu mang wis oleh akeh ah. Wis, Mbok. Wis tak delek pawon. Sajake pikiranmu kok kaya ngono. Sing mbok pikir apa sih? Ngene lho, Mbok.
Aku iki rak ben esuk ben sore nang nggone alas. Iya, Golek kayu bener. digawe mangan. Lah, lah kok cacak iku teko duk langsung mangan. Duk langsung mangan gak gelem golek, Mbok. Lah wis ana kon sing golek ngono seno. Masih aku ya pegel, Mbok. Aku ya kepengin leren. Lah nek kon kepengin leren ya manganmu ya lereno. Lho, mangan leren lah ya apa aku, Mbok? Kon nyambut gawe karo mbok, oleh kaya titik-titik dilompokno kanggo nambeli kakangmu sing maguru. Lah ngono senak. Lah, gak ngono sih, Mbok. Cacak kok senengane meguru gak tau mulih iki lho ya apa, Mbok? Lah iya, awake dhewe sing nyumbang biayane, kon ambek aku sing golek, cacakmu sing meguru ngono lho, Nak. Engko nek pinter lho. Gawe gedhekno kon. Masih aku lah ya kepengin meguru, Mbok. Aku kepengin belajar ngono ambek arek-arek. Kon lolak-lolok kepengin meguru lho. Lho masih lolak-lolak nek diajari ya dadi pinter, Mbok. Dadi pinter. Kamu niku Ya aja ngono. Ayo didongakno ae cacakmu, seger waras slamet. Bek lho. Kaloga sakti. Sepurane sing akeh ya, Mbok. Iya gak apa-apa, Nak. Aku nganggonku suwe meguru kae Bali terus omah kene, Mbok. Heeh. Adik aduh, Mbok. Aku yang njaluk sepuro ya, Mbok. kasep. Kok kasep, Mbok? Ana cacakne ngono kon niru. Mbok bendina apa kon ngono lak ya? Iki koyo cacat, Mbok. Ya, Cacakne kaya cacakmu. Kene. Nunggu kene. Sajake kon mulih teko peguron iki oleh palilae gurumu tak karepmu dhewe, Nak. Ngene, Mbok. Heeh. Tuju aku bali nang gone omah kene, siji kepengin ngerti seger kuarasane sampean bare Amin. adikku. Kaping pindhone aku ana perlu bare adikku, Mbok. Oh ngono. Hmm. Omong-omong ana karo dulurmu, tak tinggal nang mburi ya, Nak. Iya, Mbok. Tak nyawis-nyawisno sarapanmu. Nggih. Kon ngomong-ngomong ana mbek cacakmu, tak gawe sarapan. Iya, Mbok. Kok mangan bareng-bareng wong telu. Iya, Mbak, iya, Mbak. Kabare apa, Cak? Ya apik. Gak ngono sih, Cak. Peno iku kok sak bendina iku meguru gak mlenger peno iku. Wong urip iku tugase iku sinau. Masya sampe tumekaning pati awak dhewe kudu tetep sinau ngono lho. Lah. Lah peno nek meguru ngono iku sinau apa, Cak? Ya sinau jurus. Jurus apa ae? Ya ana jurus ngilang. Terus jurus piye carane cek mumbul iso dukur. Iso mumbul ya. Heeh. Peno ya iso mumbul. Ya kadang-kadang. Ono kok ilmu kok kadang-kadang iku lho. Ya mosok tak dodono nang awakmu ya gawe apa? Cak. Peno nek nang nggone peguron ngono iku biasane mangane apa ae, Cak? Ambek bapak guru gale mangan ngawur. Panganan iku ditoto. Aku biasanya mangan sari-sarine kembang. Sari-sarine kembang. Ngono ya gak usah meguru, Cak. Masih aku ya iso mangan sari-sarine kembang. Wah, mangan kembang opo? Lho, kembang turi. Disambel sing pedes ngono, enak iku. Ya anjene kon sobone nang gone pasar golek kulupan kon. Lah padha kembang, Cak. Ngene lho. Ya apa, Cak? Kapak-kapakno aku iki kakangmu. Minangka bapak iki wis gak ana, gandine wong tuwa lanang gak liya ya cacakmu iki. Lah ngono sih ya. Bener, Cak, pancene ngono. Aku oleh pesen teko guruku, teko Bapa Sapu Jagat. Awakmu iki iso slamet nang gone omah kene iki kudu jenenge diganti. Lah kok aku iso slamet teko donya iki nek jenengku diganti. Olah apa? Aku salah apa, Cak? Aku gak tau keliru lho ya. Aku gak tau salah.
omah iki bakal nemoni waoyo. Omah iki bakal nemoni waoyo. Nek awakmu kepingin slamet, jenengmu kudu tak ganti. Mo, Cak. Ora apa ganti jeneng iku. Ngarep aku lak wis ngomong. Gantine wong tua lanang iku gak liya ya aku. Awakmu kudu manut barek aku. Mo, Cak, nek ganti jeneng aku mau manut. Iki warisane bapak. Aguna. Kakangmu iki ngandani awakmu iki ben bener. Mergo sing ngerti ya kakangmu iki. Awakmu ora ngerti kudu manut barek aku. Ganti ya jenenge ya. Mo, aku no gak gelem. Jenenge diganti. Mo. Gelem tak gak? Gak gelem, Cak. Gelem tak gak? Yo omong enak-enakan barek kakange dadak bangkan dapuram. Nek pancen aku ono salah. Ngomong salah yo opo. Tapi nek aku no ganti jeneng. Salahmu iku gak nurut barek kakangmu rungono aku no. Nek omah iki ono waoyo. Ora liya yo aku sing tanggung jawab. Gelem tak gak? Gelem tak gak? Hah? Gelem tak gak? Gelem tak gak? Sepisan gas. Dino iki jenengmu kudu diganti. Aja gawe jeneng Aguna. Gelem tak gak? Gelem tak gak? Ku tak bancal cangkemmu kowe. Kere nek dadi halus kudu dikasar kowe. Sajake lapo kon karo cacakmu? Mbok cacak murmur ngejer aku, Mbok. Lah pekarane apa? Jenengku kabeh diganti, Mbok. Lah kon gelem tak gak? Gak gelem. Gak gelem ya wis, meneng. Iya, Mbok. Kalau kau sakti, sajake ana apa sih, Nak? Kok adikmu kok ajar iki lho? Mbok, aku dipeseni barek Bapak Guru. Nek omah iki bakal nemoni waoyo. Anane kepingin gak oleh waoyo, Mbok. Aguna kudu diganti jenenge, Mbok. Le, wong jek bakale. Bakal kan durung kedadian. Iya nek ana kedadian nek ora ana kan gak ada apa-apa. Wong perkara jeneng ae kok. Lho, nek adikmu gelem, nek gak gelem gak usah dipeksa, Nak. Nek ngono riko padha dene barek adikku, Mbok. Lho, kok iso kaya ngono sih Galoga Sakti? Kapak-kapokno Galoga Sakti budal mrene gawe mbelani keluargane. Kepingin piye carane iso gak ono waoyo nang ngene omah iki. Iya, Nak. Aja kaya ngono, Mbok iki kedosan tak karo awakmu, Nak. Mbok. Bukane Galoga Sakti iki mbangkang, Mbok. Ning aku ngemban dawuhe Bapak Guru, Mbok. Nek ora diganti jenenge, Mbok. Kapan oleh ana waoyo aku sing tanggung jawab. Galoga Sakti. Gelem tak gak ganti jeneng kowe? Yo. Nek ngono wis gak usah dulur-duluran. Dadi banyu aku mau nyedot, dadi godhong aku mau nyuwek. Ayo, ditenono omong aku. Aguna, cacakmu kok ngebak omongan gede kaya ngono, Nak. Jajal, ayo tutunggo nang sing garsane Gusti Kang Murbeng dumati.
Kang Bayan. Nggih. Kepuntene Kang kathah. Lan apa? Pendopo dinten nika kok kemurat marit mboten karo-karo. Lah mbon morat-marit ya napa wis dadi lurah Bayan sapolone nggih kucluk kabeh. Kang Polo wau pundi? Lah Iki kula ngene mriki. Lah napa Mriki lho, Kang Polo. aku terus. Kang Polo mriki. Nggih. Kula badhe tanglet kali Kang Polo. Tanglet perkara napa di lurah? dalem dika ngomong karo Gus Lurah. Terus iki lurah ngene pundi? Keng ngene kebon mriko lho. Ya, wis sampe gak nang pasien. Gak apa-apa. Lah, Pak iki Bayan. lan monggo jenengan Gus Lurah kene Bu. Iki Gus Lurah. Lah. Bayan kene Pak Bayan. Wis umetno e kursi ku gak kae lungguh. Iki tatanan sing bener ngoten. Nggih. Bu, Ya apa, Pak? pompong iki para pamong iki mlompok nang balik kelurahan kene ya, Bu ya. Nggih, Dek Lurah. Nggih. Kang Polo. Nggih, Dek. Penduduk sampean iki ya Nggih. akeh sing duwe karepan. Kakajengan napa, Dek Lurah? Sampeyan takoni. Panene sembarang sipate grandol sampeyan kena penduduk kan kabeh. Lho nggih, Dek niki tandane tanah mriki nanah niku subur, Dek. Lah nggih, karep kula sampeyan coploki sampeyan kakek penduduk. Dicoploki napa mboten gitu. Kang Polo, dika lampun rada dukur. Nggih. Nuwun sewu monggo. Lho niki antun pendamelan Polo, entuk pendamelan tulung sampe termasuk antun capelan niki. boten. Capel iku nek. Lho, Iku tiba. biasa ngono ketok. Gelimpak. Antene Pak Polo kok kemalan bladokan. Ya Allah, aku sing dilokne no. Balik. Nah, niki kudune dipending seperti Pak. Ya. Lah niki kurang nyidek nek mboten gitu. Ide. Aku kepuki terus, Dek. Aku kan jepenean. Aku niki rukun. Iya. Bu, kene lho Bu. Kene nduk tak takoni awakmu tak takoni. Bu, enten apa, Sajake sayang? awakmu iki pirang-pirang dina nek bingi ora iso gak gelem turu nek ama gak kolong manuk iku lapor. Ana masalah apa? Ngene lho, Bu. Aku iku ngipi. Oh, Iki apa ta, Bu? Sebab nyipi lho. Ngomong karo ibu. Kula niku ngipi. Nyipi apa? Desa mriki niku enten kebanjiran. Lho, Kulo kene. lho Nduk. Terus sing katut niku mau kula tok, Bu. Bu, iki anak-anak wedok ya wis gedhe. Sampe ngomongi sing enak. Termasuk kandhane atase Ipan kok mbok gagas sing kaya ngono. Wong turu, wong ngipi kebangi wong turu. Wis ora usah dipikir. Saya tak takoni lek mengipi ku kapan? Nggih, kira-kira mangken jam 11 ngoten lho, Bu. Bukan para isu dah. Kapan ngipi niku kapan? 2:30-an ngoten. Loh. Niki berbahaya niki. Dika niku pun ngomong berbahaya. Ning niki aje. Lagi ngipine ning niki sing berbahaya. Lah nek dika semerap napa artine ngipi utawi nyupen napa nggo jenengan. Lah ngeten iki. Nah, Lek perkara ngipi sampean jelasaken sampean sing ngerti. Aku gak ero, Dek. Kapan sih ndolek ngipi ku kapan? Sik dirames karo Pak Neng. karo Pak Polo iki. ngapunten Gus Lurah. Nggih, nggih. Kali Yu Lurah pindah. Nggih Pak Bayan. Nyumpena utawi ngipi sedaya niku wonten artine. Terus Nek ngipine niku jam 11 niku mboten wonten napa-napa kula lan jenengan sedaya namung dikengken niteni niki titiyoni. oh dadi
Nggih, tapi nek jam 11 ngantos jam 12 niki namine Gandayani. Terus maksude? Lah, maksude Gandayani cara ibadah niku jenengan empun mambu nek jange oleh derajat sing dhuwur. Terus Lah, nek jam 12 jam 1 ngantos setengah 3 niki puspa tajem. terus maksude kepiye Pak Bayan? Artose puspa tajem ngipi niku mandi-mandine ngipi dadi mboten sak derma ngipi kembangan wong turu. Nek ning ngipine kados ngaten wonten pendopo kelurahan niku terus banjiran. Sing ning katut banjir mbon wonten malih kejawining. Niki sangat-sangat berbahaya. Lho Bu, Ngipine ning niki jam pinten? Setengah 3. Lho Bu, dinane napa kapan ngipi ngipi kemabengi tapi nginane dawa. Sik, enorno. Kapan sih? Wingi ta. Nek wingi dina Selasa Kliwon, Pak. Nek dina Selasa Kliwon iku dina Andara Kasih. Iku mesti akeh cocok timbangane Sulayane Pak Bayan. Lah, mila saking menika. Tapi aja Bayan, bedindo nggih, atas sampeyan wae ndedonga muga-muga gak ana apa anakku. Oh nggih, mila menika monggo sareng-sareng ndedonga. Jam 12 monggo nek kepingin uripe mulya ngicalaken balak Fatihah monggo digedhekaken. Sarene iki wis dalu, wis turu kana turu wis gak usah dipikir. Pati lepriyen nggih. Wis sampean kleset ning. Bu, Kepiye, Pak? iki wis bengi. Kang Polo karo Kang Bayan kongkon njaga pendopo ayo dhewe istirahat. Kang Polo karo Kang Bayan. Ngoten lah. Ndika istirahat kula kalih Kang Polo ingkang jagi mriki. Langsung turu sampean ya. Padha ngopi om bengi wayahe turu deh Bayan. Kang Polo karo Kang Bayan. Kariban tanggapan ta kok iso ngantuk karo cepet Bu. Anake gak ono. Gak ono kamare, Pak. Kang Polo. Ndika ning pun awu-awu. Awu-awu ya napa Nek sampean ngurupi celore tengkula niki. Wong niki wau kok moro-moro pok gepuk sampean tak cekel nih. Kang Polo karo Kang Bayan. Kenapa? Yoga kula Sundari ical, mboten enten griya dicolong malih. Ning Sundari mboten wonten. Ngapunten. Anten napa kok guyu-guyu ngeten iki? Guyu kakekmu ah. Loh, aja ngawur nek wong Bun. Nggih. Sinten sing maling sinten? niki opo sih rek karepe iki? Saipul lah ngem. Pul. Le. Iki lho pendopo kelurahan lho. Iki ngono gone pendopo kelurahan kok. Jan kudu yo lurah, nggo pendopo kene iki kelangan. Bayan. Oh, kelangan sepeda. Kelangan sepeda kakekmu ah. Lho, kelangan duwe. Kelangan dhuwit nang pira? Lah kelangan apa? Iki kelangan ning Sundari. Putrine Gus Lurah. Pak Bayan.
Bayan. Arek non kon gelek kon nututi. Nang dikira ngarep nang. Ngoten to. Jaluk tolong beli dikit nang Oh, monggo. Ayo. Ayo derek. Tolong. Ayo, Bu. Nek wis kemulmu kok buka ngene iki lah, mapan kebenaran katek buka rokmu tok. Duh. Sampe niku kok Apa sebabnya kon tak colong? Mergo aku pengen buka rokmu, gelem gak? mboten poro. Gelem gak? Mboten. Gelem gak? Lebokno sik, lebokno. Barang lincip iki dilebokno. Lebokno sik. Tapi nek wis tak lebokno kon gelem. Wis tak lebokno sik. Lho, nek iki tak lebokno kon gelem. Ya wis, Ya wis. lebokno. Aku Ya, di ya. aku nek barang lincip-lincip iku. Eleng ngene ya. Nah, ngono lah enak wis. Nek wis ana kaya ngene, kon gelem gak buka rokmu. Ya mo. Gak tegese ngono kon aku seneng tak rabi, gelem gak? Ya apa ya? Gelem gak? Ya wis gelem. Oh, ya wis gelem. Apik ya ya. Langsung kon wis gelem, ayo mlebu nang Kanjeng Delok. Bagus. Repot. Ngono sing diomongno bayaran terus. Sundari tak lebono Kancing Glung. Lurah Payaman saandane ora ana loro siji sing nyolong anakmu. Maling Sekti Mandra Guna. Alhamdulillah aku mengerondo oleh dhuwit piro iki? Kok mikir dhuwitmu iki lho? Dhuwit. Iki lho arek nom-noman kabeh. Nggih. Awakmu krungu tak gak sumbare maling, Pak. Lho, kepireng, rada kepireng dedek lho. Awakmu krungu. Nggih. Sumbare ya apa? Ngeten jenengan pireng akhir. Hei, penduduk Payaman kabeh. Ya. Nek kon kepengin ngerteni sing nyolong anake Pak Lurah, ki lho cekelen Maling Sekti Kang Jono. Awakmu ngerti ora? Krungu ngoten ya, Pak ya. Ngerti ora? Ngerti kula wae. Ha iki lho maling, Bang. Iki lho. Malinge sumbar. Sumbar ya apa? Hei. Wong-wong. Kurang teges sing teges. Kene lho mangan. Kan ojo. Sumbare kene lho gak dirungokno. Padha jate kok sibat Meneng. Hei. Mbok. Ngene. Apa iku? Ngomong Kon krungu tagak. Krungu. apa sumbare? Maling emang sumbar ngene. Weh, rasa. Apa? Dari ngosong. Lho Payaman. Penduduk Payaman. Polos sak lurahe. Iki lho, maling celana. Aduh, Dik, lek ngomong aja clemen-clene. Iki keadaan susah iki. Ayo sapa maneh? Ayo Pul, Awakmu ngomong maling. kon mang krungu tak gak Pul. Ngomong apa Pul? Iki cek ndang ketemu, Dik. Krungu kula wae. Iya, Pul.
Oh, Durung. tak ngomong sih. Penduduk Payaman. Oh, ki teges iki. Iki lho. Kaya kampanye. Nek kepi Aku mah rada ta. Tapi alon-alon ya. Mulai nek keliru disalahno ya. Iya. Lamtoro. alon to dhisik. Mister Bin iso ae. Ayo Bin ngomong Bin. Saban sing kepireng monggo. Hei penduduk. Lah, nek kerenge padha kaya. Iki lho. Cekelen maling. Tewel. Ngene lho. Iki ke. Le, lungono penduduk kene ya. Awakmu iku tak andalo jagone wong kene. Nggih. Sing teges, awakmu iku ganteng. Krungu temen. Nek krungu ngomongno lho. Ngiten wau. Nah, ngono lho. Hei, penduduk Payaman. Iki lho cekelen maling lontong. Mboten ngoten ta, Pak? Badokane tok ae sing aku mah krungu. Iki ketoke awakmu ndantone angsi. Hei, wong duduk Payaman. Iki lho sing dadi maling amplop. Iki tibae. Dek Lurah, Gus Bayan nggih. Para penduduk kupinge padha bosok kabeh. Gak ana sing krungu. Sampeyan gak ana sing ngerus sumbare maling niku, Bang. Aja gopo aku ndak lali. Aduh. Weh, wong Payaman. Lek sampean gak ero sing nyolong anak Lurah, iki lho maling Aguna. Dadi. Bener emang lak nibo ngono. Lho padha lancar, Dik. Oh, ngono. Kali niku liyane. Sedaya niki kula sing gak mongkon. Kang Polo, Nggih. kamangka maling sinten namine? Aguna. Aguna lak penduduk sampean. Penduduk kula, Dik Lurah. Lah niki sampean tekaken mriki. Nggih termasuk penduduk kula. Dika pundhut Aguna sambokne niku. Wah, gak nyono nek Aguna nang menenge ngono. Ah, nggih wong arek. Wong tiyang nggih meneng kaya ngomong Maling kaya maling. Arep. Mbok maling-maling rondo ta maling. Tambah nemen. Sak ngerti kula mboten nate ngloyong lho lare niku. Kok iso nglakoni maling kaya ngoten. Oh, iki Gus Lurah niki. Niki Aguna kali Mbok Dene. Mbok, monggo Mbok. Lungguh ae, lungguh. Takoki Dik Lurah. Bayan, Nggih. sampean tanglet dipun kasar-kasar. Nggih, mboten. Wah, suwen Pak Bayan pun. Nih, seketop. Sabar. Aku kok Kok eling desa ki ana ya. pamor. Kok eling-eling japanan lor. Oh, kula bandeme. Le, Pak Bayan gawe bantu kakekmu. Bapak. Nggih. Lek ngeten iki kula eling winginane sampah kacamata ilang. Mbok, Nggih, Kang Bayan. sampean kaget ditekaken mriki kali Aguna. Ngeten Mbok nggih. Mumpun ndadosaken mana panjenengan kula badhe taklon kalian yoga sampean. Nggih, sampean takon. Aguna. Awakmu mang bengi metu teko omah ora? Nggih. Metu. Jelas iki. Kaya wong taburan, Dek. Sampeyan takoni aja kaya wong urakan apa sik. Awakmu iku penduduk Payaman. Sing duwe unggah-ungguh desa Pansantun. Iki nggo ngarepe Gus Lurah lho. Pranatan iki nggono. Tapi niki maling niki, Gus. Kok dhisik ta? Durung jelas. Emosi tok ngene. Aguna. Dadi temen awakmu mang bengi ku metu. Nggih. Metumu nang ndi le? Pekarangane, Pak. Oh, jelas iki maling iki. Jelas iki. Iki saya pengen. Niki maling jelas iki. Jelas maling iki. Matamu. Iso aku dikepruk.
Ya apa rek Saipul ku ngawur rek. Saiki awakmu mangbengi metu nang kalangane Pak Lurah. Nggih. Temen. Berarti mangbengi awakmu nyolong. Nggih. Loh. Bener kok. Beres arek. Beres aduh. Kapolo. Dikok niki pamong. Kok mbon saged ngendek larene meneman iki ya. Lek niki kula sing golong komeng Ndek Bayan. Nggih pun kula jagane mriki. Awakmu temen-temen mangbengi nang kalangane Pak Lurah nyolong. Nggih. Sing mbok colong apa lho? Jabu. Jabu. Ayo. Saipul dereng Ndek Bayan. Saipul mulai pengen. Apa niku mau? Kula talenani Pak Bayan. Kula talenani. Pun Saipul. Pun Kang Bayan, kula sing garap. Kang Lurah. Nggih. Jenengan sampun pirsa kiambe utawi pireng namine Aguna. Nggih. Niki mundhut namung jambu. Sanes mundhut ning Lastri. Tapi kula kepireng ngomongnya penduduk. Nggih. Nek sing nyolong niki namine Aguna. Aguna. Nek mpun kedadosan ngeten dos pundi nur sampean? Kula sing gadah putusan. Nggih, Pun. Mbok. Nggih, Pak. Sampean kaget kula tekaken ten kelurahan iki. Nggih, wonten iki kados napa? Yuga kula ical, Mbok. Lah maling niku sing nyolong yuga kula sumbar, Mbok. Mboten enten sanes lintu malih nggih. Namine Aguna, Mbok. Nggih, ngapunten saderengipun Pak Lurah. Nggih. Kok kula nika tiyang mboten bener. Ndak ping kalih mboten mungkin nek kok kula niki nyolong putrane panjenengan. Nggih, ngapunten sanget Pak Lurah. Mbok. Wis ora usah tetangisan didelok penduduk Payaman. Wis cetha welo-welo nek maling iki mau tas sumbar. Gak ono loro siji sing nyolong ya Aguna, Mbok. Ngeten mawon. Iya. Menawi penduduk Payaman sedaya nuduh anak kula. Kula nyuwun tempo kalih panjenengan Pak Lurah. Dadi ngono. Wis, ya gak apa-apa njuk tempo. Cilinge seminggu gedene 10 dina. Kula semaya matur si anak sampean. Ngono. Le, krungu ngomonge mbokmu. Ketemu gak ketemune anakku Sundari, tak pasrahno karo awak. Cilike 3 dina gedene seminggu, umpama kon gak iso balekno anakku Sundari nang Browo Kelurahan, tak tugel gulung. Kula nyuwun tambahin pangestu. Iya. Atas-atas Mbak. Sadongan oleh supaya kecekel maling sing nyolong putrine Pak Lurah. Hati-hati lho. Iya. Kaya Bayan iki kendane mbone aku. Kang Bayan, para penduduk kabeh. Nggih. Litu dinten pun ngantos enten kadadosan kados mekaten. Nggih. Sampeyan jaga kampunge mriki, nggih. Nggih. Kompak to mboten? Nggih. Kompak. Nggih, kados Budi Wijaya. Ayo, ayo. Sakjerone alas kene iki panggonku teteki nyuwun marang Gusti Kang Murbaing jagat muga-muga wawaya ora nimpa kaya dening Waguna ya aku tak topo nang panggonan kene. Mbok menawa ae kok jero alas kene cecakmu. Iya, Pun.
jenenge wong teteki ya ngene iku nak, wong topo. Walah, kalau kau sakti sing gedhe pangapuramu ya nak. Mbok karo adikmu mrene ngerumangsane ora gelem. Gatekno omongane ganti jenenge adikmu. Sing gedhe pangapuramu nak. Kalau kau sakti, aku jaluk tolong nak, tolong adikmu nemu wahaya nang kampung. Walah kalau kau sakti, bebasan kau teko karo mbok lan adikmu nak, ora apa-apa. Sebalike mbok ya teko karo kowe, sebab kowe teko karo mbok. Balekno banyu susune mbok. Kalau kau sakti, saking berebete atine bodoh, gak teko nyawang adikmu. Tidak wong kampung nyolong anake wak lurah. Mbok dikei waktu cilike 3 dina gedene seminggu kudu iso nemokno anake wak lurah nak. Riko ora usah kuwatir ya, Mbok. Kalau kau sakti, Kalau kau sakti bakal rewang-rewangi adikku ya Aguna, Mbok. ngono aja. Tak pasrahno awakmu kalau kau sakti. Aguna, mbok tak pamit mulih sana. Riko sing hati-hati ya, Mbok. Aguna, melok cacakmu kalau kau sakti ya nak. Iya. Kono. Tak tinggal yo le. Hati-hati kok. Aku nunjuk. Aguna nurut wis. Gak apa-apa diganti jeneng gak apa-apa. Aguna nurut apa karepe Cacak? Ya tak pikir-pikir jeneng Aguna wis terlalu lawas. Gak apa-apa. Peno ganti jenenge Aguna. Peno ganti Alek lho gak apa-apa. Temen ja, sing penting tulungan aku ya. Aku diuber-uber. Cak, tulungan aku. Mamula lak mamula. Nek dadi wong gak ngerti dikandani barek wong sing ngerti ku nurut. Kedaden kaya ngene iki kapak-kapane ya kakangmu sing ngurusi. Kana man. Awakmu dituduh apa? Nyolong Nyolong apa? anak Pak Lurah. Ngertenono. Kon lek kepingin ngerti sapa sing nyolong anake Wak Lurah. Delok nih. Iki sing nyolong. Cek kurang ajar. Wani nyolong barekane Wak Lurah. Nek pancene kelakuan kok ngono, Cak. Lo tak ajar. Kon iku kate lapo kon? Lo ngajar malinge. Ya lede tangane cacakmu iki. Ya apa? Wis. Sing tak jaluk aku iso ngewangi awakmu, awakmu ya kudu nurut barek aku. Nurut, Cak, nurut. Temen. Temen. Ning ngono ayo digoleki. Ayo. Ayo. Kalau kau sakti, Mapan
mapan kebeneran awakmu ana ing papan panggonan kene. Iso ngomong mapan kebeneran karepmu sing ya apa? Ngertenono. Nek awakmu maling-malingon ning aja ngrusak keluargaku. Tumindakmu sing kaya ngono, aku gak nrimakno mergo adikku sing kena awanget. Adikmu kena awanget, masalah apa? Ora usah selak. Sing nyolong anake wak lurah Payaman gak liya ya awakmu. Nek wis aku sing nyolong kon kate lapo? Ayo, kake. Endi anake wak lurah tak balekne kene. Kok enak men. Jalukmu ya apa? Kon iso gowo anake lurah. Tak kekno anake lurah. Nek sekti mandraguna kontu bekti barek gurumu, nek iso batang cangkrim aku. Yo. Padha-padha pegurane tak jawab cangkrim. Gak iso tugel gulumu. Yo. Dumadine menungso saka Hanarsir petang apa? Ya. Siji banyu angin lan lemah. Nek kon gak iso ndunungno, aja olah kon nggawa anane lurah. Nomor siji tak baleni. Gitu? Ya. Geni. Geni minangka angkara murka. Wong urip nang alam donya duweni sifat angkara murka. Kabeh menungso kudu bisa ngempet angkara murkane, nek gak bisa ora dadi lumrahe menungso, ya kaya dapuramu ngene iki. Bangsat. Iku urus aku murka lan orane urus aku. Sing ping pindho banyu. Banyu. Bening wernane tegese suci tumindake. Menungso urip ana ing alam donya kudu suci, kudu pinter-pinter njaga kesuciane. Nek banyu iku sik keru, wong gak gelem demok, wong gak gelem umba-umba nang gone kono. Padha mbarek dapuramu. Banyumu wis keru, tumindakmu wis salah. Ateges banyune wong tuaku sing trumugul dadi aku. Jenenge Tirta Komandan. Angin. Angin ora liya ya ambakane menungso. Saben menungso sing sik urip iku kudu ambekan. Mula wong lek gak ambekan gak butuh karo angin. Tegese wis mati. Dadi dununge angin manggone menungso ndok irung ambekan. Pinter. Sing pungkasan lemah. Lemah. Bapa Adam kelawan Ibu Hawa diciptakno saka lemah. Uga menungso liya-liyane kabeh. Asale saka lemah, balike nang gone lemah. Nek Bapa Adam kelawan Ibu Hawa ora diciptakno ora bakal dadi menungso samene akeh ya dapuramu iki pisan. Pinter kan. Dadi menungso kabeh ki asale lemah, balik nang lemah. Yo. Nek ngono aku wis iso mbadek cangkrimamu, endi anek wak lurah tak gone rene. Kurang siji. Lho, Perang junjung. Sapa sing iso junjung, ya iku sing menang. ayo. Junjungen awakku nek iso. Ya. Waduh. Ya. Sekti temen kok. Gantian aku. Ayo, Ayo. mapano. Menang ya? Caluring mlayu nanti. Mlayu ngedul. Nek caluring mlayu ngidul, awak dhewe mlayune nanti. Ya kudu ngubreng ngedul. Goblok kon niku. Kudune awak dhewe ngalor. Nek nyegat lakune maling caluring iku. Ayo, budal. Ayo, Cak. Aguna gak kena dismerakno. Pertanda dubekti barek gurune. Bebasan nyetep ilmu Jaya Kawijayan guna kasetikan lepas sangkan parang dumadi. Galuga sakti. Kurang apa jalure.
Menang dulu gak menang dinulu. Iki ana ontong. Ateges wit gedang kang lagi ngontong. Aku bakal mau busak jerone ontong. Mosok ruwo Galuga Sakti. Aguno. Iya, Pak. Wasna pojane kono apa? No, ana ontong ya. Ontong. Lumrahe ontong ya wis kaya ngene iku. Tapi ontong iki murup kerlap-kelip. Tegese ontong apa? Huh, iki ontong gaya baru ya. Gaya baru kakekmu ngono ah. Iso murup modern. Ontong anane murup kaya ngene iku gak liya dileboni barek caluring. Oh, dadi ngono. Saiki ngene. Aku tak mlebu sak jerone ontong kuno gelut karo caluring, awakmu nyegato kene lek ana caluring liwat langsung cekel. Tak rokok kene ya. Ya. Iya. Entenono kene. Iya, Kak. Aguno. Piye? Endi? Oleh. Lah, sarungku merocut. Lho ya apa kon? Sarungmu digawa caluring. Bang tak tegep kene. Saiki nang ndi caluring? Melayu. Melayu nang ndi? Ngulon. Lek caluring melayu ngulon. Ya dioper ngulon ya. Goblok kon niku. Terus. Caluring lek melayu ngulon, awak dhewe kudu melayu saka wetan. Oh ngono ta. Ayo budal. Ayo budal ya. Galuga Sakti. Kang pungkasan tak kira rasa nguber ananing lagune caluring. Tanggal 15 bentar-bentere bulan. Galuga. Nek kon sekti mandraguna tututono caluring. Matek aji sepyangin munggah sak jerone bulan. Ya. Ya apa, Cak? Saiki tanggal piro? Tanggal 15, Cak. Kudune tanggal 15 iki padang-padange bulan. Bener. Sing kok wasna bulane piye? Kok gak padang koyo bendinane ya, Cak? Ngono iku jenenge bulan apa ngono iku? Bulan andung-andung. Bulan andung-andung ya apa kon? Gak padang. Bulan iku anane gak padang kaya ngono iku mergo dileboni barek caluring. Oh, ngono, Cak. Nek ngono, kakangmu bakal miber sak dhuwuring bulan kono, gawe ngantemi caluring, tak cekele caluring. Iya, tak anteni kene, Cak. Enteno lho kene. Kon wis mari rene ya. Loh, cacaku molo. Iya, Cak. Gelo to, Cak. Gelo. Sadok payu. Mane. Wah. Ayo, Cak. Ya, Bu, Cak. Caluring mayu kaya ngono. Ayo, bubar. Ayo, Cak. Anter temen playumu caluring. Tapi ngertenono. Galuga Sakti gak bakal nerimakno gak mundhut lho. Sopo? Awakmu sapa? Kang, lah sampean kok paling ganteng kepinginane eleke, Kang. Gak ngono niku niku lho. Kang, kowe mangan apa, Kang? Kon mangan apa? Wingi lho penaku kuru, saiki kok lemu ganteng mangan apa? Sik ta. Awakmu iki sapa? Lho, lali. Lali ya apa sih kon iku? Adekmu sing ayu dhewe iki lali.
Aku gak duwe adik koyo ngene. Guarse. Hah? Guarse. Guarse. Ojo sampe ki jangan-jangan tiba siramu ke bendoro apa-apa iki, mencurigakan. Ya kon iku sing tiba. Ya apa rek? Temen. Temen aku iki lha apa? Jenengmu siapa? Aku Galuga Sakti. Oh, jenenge ya seje. Kenalan. Guarse, Mas. Guarse. Heeh. Awakmu gak usah nyerimpet lakuku, aku kepengin nguber barek caluring. Nguber sapa? Caluring. Sing mbok goleki apa? Kepengin tak kongkon balekno anake Wak Lurah sing dicolong barek caluring. Alah, gak usah diuber-uber, gak ngarep ketemu. Tapi lah sampe mesti ketemu. Ya, ya. Ya, piye? Awakmu ndek rasa seneng tak ambek aku? Ayo wis dikandani wong lanang kok gak peka, sih kan wis ngono lho. Ya. Nek ngono awakmu ambek aku iso dadi siji nek gelem nyekel caluring. Kok iso dicekel apa? Wong cedhek karo aku cekel barang. Cak, Lho, apa? Dina niki kurang sedina. Nek aku gak iso nemokno pedhot guluku ya. gak apa-apa ganti ndase kucing. Lho. Iya. Rokok iwak asin aku engko. Wis baba wis pedhotno disikan kono, aku tak iki. Hei. Adike jange dipedhot gulune kok malah gendaan iki lho. Ngene lho. Guarse iki adikne caluring. Heeh. Aku pengin ro pengapesane piye carane cek iso kecekel ngono lho. Temen ah. Kon iki mangan aja goblok-goblok nemen ngono ta. Yo ngene ndase kucing yo mangane iwak asin, lho Lho, lah, mangan iya. pinter. Potongane kok klothok arek iki. Piye? Gelem ngewangi aku? Tak ewangi, gelem. Temen yo. Yo. Oke, ngono. Oke. Tapi pokoknya aku yo kesel yo. Yo. Temen ah. Ana sik cilik karo. Kok niku melok ae kono. Urut jawane. Kan ndas kucing. Oh, Popo. Ngeten Popo. Caluring niki sampun wantun nyolong anake Pak Lurah. Caluring Nggih. Lah, sing kena awu angete gali nggih adik kula, Popo. didakwa barek lurah sing nyolong anake lurah. Nggih. Njaluk tolong marang bapak ngono. Lah niku Popo. Pripun niki Popo? Aku tak ngetokno, tak ngerapalno Aji Pameling. Engko sing teko kene aku ya durung ngerti sapa sejatine. Sing Popo. Apa nggih? Apa butuhmu nekakno aku? Aku sutik dadi anak muridmu. Iki blangkrahmu Awakmu wis tek marang bapa, benci marang bapa. Gak kepingin ketemu marang bapa. Yo. Caluring. Mung bapa iki kepingin ketemu mbare awakmu. Butuhe Butuhe iki akeh banget. Pisan iki ana ing Mojopahit iki utawa ing tah-tah daerah Payaman ngedekno Diri Patemboyo. Oh, desa Payaman ngedekno Giri Patemboyo. Isine sayembara. Sayembara sapa sing iso ngetokno anake Pak Lurah kuwi oleh ganjaran kang luwih gedhe. Kena dipercaya. Nek selak mati. Iya. Tak tolni anake lurah. Waduh aku nampa hadiah. Saiki hadiah ini Hadiah. Lah wis nyolong awakmu kok kaya hadiah. Loh, karepmu yo ngopo? Ning karepku ya ora tak kaya hadiah. Ndak mau ber aku malinge. Oh, bangsat kurang ajar. Ya, aduh. Oh. Nuwun pangapunten, Bapak. Caluring. Caluring. Nggih. Awakmu wis tobat.
Nggih, kula tobat. Wis Nika dodone nika nggo watek nika Aguna nika. Cuma bobo iki mek lo nyekseni. Ya nggih. Mila Bapak njenengan nyekseni nggih. Jane kula ni sakit kenging dor kali sampean wau. Oh, aku sing marah. Sing mulai aku. Desa Payaman Pak Lurah. Mulane nek mpun sampun ngeten iki damel eling-eling, sampun kesruh. Nggih, derdah akeh gendhu akeh kraman. Tiap tahun monggo sedekah desa kalih barenge mantu sampean nanggap lodrok Budi Wijaya.